Bismillahirrahmanirrahim. Marsad bin Abdullah al-Himyari al-Yazni radhiyallahu anhu bi fathil ya wa za'in ba'daha nun. Lan kalan zabada kang sause za nun ten Abdul Khair al-Misri al-Faqih al-Thiqa mufti Misri Indonesia sanata tisin akhraj lahu sita. Ia mun mulai bakas keluar dari Mekah Madinah. Niki mufti Misriin muftine wong-wong Qais bin Abi Hazim al-Bajali al-Kufi Abu Abdullah ahadu kibari tabi'in wa ayanihim lan kahanane tabi'in, maksudnya wong tope tabi'in muhadram. Ini ku wong muhadram napa lagi zamanan Nabi tapi walam yalqon Nabi, jadi menangi zaman Nabi cek sugeng tapi enggak sempat ketemu Kanjeng Nabi. Akhoda ngalap sapa Qais anil khulafail arba'ah sang khulafail arba'ah. Iki ketok anak bener teori muhadram niku man laqiya zamanan Nabi atau hayatan Nabi tapi walam yalqahu. Buktine napa akhoda anil khulafail arba'ah, jadi menangi khulafail arba'ah tapi mboten menangi kepanggih Kanjeng Nabi. Wa ya utawi ikilah akhduhu minna anil khulafail arba'ah atau ya hadil fadilah gini ku akhduhu anil khulafail arba'ah iku fadilatun, iku ketamaan azimatun kang gedhe. Watakot dama anas suwet bin wafai bukadalik koyok mengkono-mengkono al-akhdu anil khulafail arba'ah. Rawang riwayatna sopo suwet anhum mata sanata samani watis ina khurjal husita Syakib bin Salamah Abu Wa'il al-Asadi al-Kufi. Rawang anil khulafail arba'ah bi'aibun wawa min sadati tabi'in. Ta'alama belajar sopo Syakib al-Quran yang Quran fisanatan. Kala Ibnu Ma'in sikotun utai Syakib usikoh la yus'alu an misli. Orang kena dentakono apaan misli saking sing madani sakit, maksudnya enggak akan ada, maka enggak perlu dipertanyakan. Mata hawale sanati mi'atin kabundut seputar tahun 100. Abu Burdah Amir bin Nabi Musa al-Asy'ari al-Faqih tabi asy-Syahir iku al-Faqih at-tabi asy-Syahir qadil Kufah kang dadi qadine Kufah ba'da Syuraih sause Syuraih. Wa kana ana sapa Abu bapak ya Abu Burdah iku qadhi iku qadil Kufah wa qadil Basrah. Wa kana waladu Bilal iku qadhi al-Basrah. Fa Bilal iku qadin bin qad salah satun iku wong telu ala nasake ning atase sak garis. Karena Abu Burdah iku dama karima wong kang duweni kehormatan wa fadhila kang duweni pira-pira fadilah kafiyatan daf amara karim wa fadail kafiyatan hal cukup wa kadzalika walad tufiya Abu Burdah sanata salasin wa mi'atin. Tawus bin Kaisan al-Yamani mojo kisan al-Janati al-Himyari ila minal abna sangking turunan-turunan Mu'arraf wa kita maula Hamdan al-Imamul Alam yaitu dadi Imam al-Alamu kang dadi gendera simbol ilmu kila ismu Dakwan. Wa tawus te tawus laqabun laqab lahu kedhe Dakwan. Dadi asmane tawus iku Dakwan, laqabe niku tawus. Qala dawuh sapa tawus adraktu khamsina minas sahabah. Adraktu metu ing 50 ing 50 minas sahabah. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma inni la adun. Ini satemene ingsun adun iki nyangka ingsun tawusan ing tawus tak sangka min ahli jannati setengah saking penduduk swarga. Wa qala Amr bin Dinar rahimahullahu taala ma ra'aitu raningan ingsun mistawis padane tawus. Mata sanata sitin wa mi'atin fi Makkah. Wa min jumlati man lan iku setengah saking jumlah wong hamalakan gawa sapa man naksyahu ing kerandane tawus. Wa min jumlati man lan iku setengah saking jumlah wong hamalakan gawa sapa man naksyahu ing kerandane tawus. Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib utawi Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu sing dikenal kalian Abdullah al-Mahdi. Abdullah al-Mahdi mergi ibuke Husainiyah bin Hasan hatta sakota sehingga ceblok apa kolan suwatun apa peci hatta sakota sehingga ceblok apa kolan suwatun peci kanat kang ana apa kolan suwai ku ala rosi ngatasé kepalane Sayyid Abdullah bin Hasan wa mazzaqalan dadi suwai apa ridahu apa ridae Sayyid Abdullah min khalfi saking burine iki tawus. Kemarin beliau yang angkat keranda jenazahnya sampai pecinya ceblok sampai ridai suwai saking berdesakannya orang apa saking berdesakannya. Wa ma amkana lan ora mungkin gue wong akeh wa ma amkana lan ora mungkin no gue wong akeh apa khuluju jenazah iki. Apa metune jenazah tawus illa bi anati harfi wali Makkah kecuali kelan pertolongan napa budidate penguasa Makkah. Ila bi'anati harsi wali Makkah kecuali kelan pertolongan penjaga gubernur Makkah. Jadi kemana sampai terus lagi diatur polisi atau diatur pengawal presiden saking
kreditnya jenazah sinten Tawus. Wa kana lan ana sapa waladu anak Tawus Abdul rupane Abdul iku menal alam sing ngrong sing alim enten kelan maneh. Lan wa kula maos alam iki dados alam gendera jamae napa alam dadi boten ilmu te alam dia simbol bendera ilmu buktine teng mriki napa minal alam napa boten nah ilmu kan jamae ulum ya nah alamun jamae alam wa kana lan ana sapa waladu putrane Tawus rupane Abdul minal alam sange simbol-simbole ilmu enten kamane dakhala manjing sapa waladu ala yauma dakhala manjing sapa Tawus dakhala niki rati niki rujuke balik teng arep malih dakhala manjing sapa Tawus yauma ing siji dina alal Mansur ing atas Manur Abbas ini khalifah Mansur niku penguasa Madinah wa ya Tawus wa Malikun lan Imam Malik wa ya Tawus wa Malikun lan Malik faltafata ibni Tawus fa qala faltafata mongko melengak sapa Mansur ila ibni Tawus maring anake Tawus fa qala hadisni an abika hadis cerita ana sira ningsun an abika fa qala hadatsani abi anna asaddan nasi saat temen banget manusa apane ada pensiksaan yaumul kiamah iku rajulun mulana asroka kang ngekei bagian ing rajul sapa Allah fi sultani dalam kerajaane Allah fadkhala mongko mlebokno sapa rajul ali ing atase sultani al-jawra ing kelanjutan fi hukmi dalam hukume rajul faham saka mongko menang sapa Mansur saatan ing siji tempo ing dalam sesaat terus Tawus dia anak jeneng Abdul niku kendeli ra karuan termasuk ngriwatno hadis saking bapake nah anna asaddan nasi adzaban yaumil qiyamah rajulun asyraka wa fi sultani fa adkhala alaihi al-jawra fi hukmi qala dawu sapa Malikun Imam Malik karena Imam Malik saat itu di situ fadumam tu siabi fadumam tu mongko ngumpulno ingsun siabi ing pakaian ingsun khaufan krana wedi ayyusiba ing to mekane ingsun apa damu apa darahe Abdullah bin Tawus ketika mana agak apa bajune wong Arab kan kerbiah terus saniki rodok di napa ingkret rodok di napa simpelkan supaya enggak terlalu menggelar ya sumaqala lagu Mansur nawil nintil kadawat nawil merkoro sira ingsun til kadawat tem kono-kono penak salah samar falam fal mongko ngrang lakoni sapa Ibnu Tawus faqala lagu lima lam tunawilni lima krana apa lam tunawil ora gelem jupukna sira ingsun faqala mongko matur sapa Ibnu Tawus ini Abdul bin Tawus akhafu ingsun antak juga ing yen nulis sira biya kelawan ikilah dawat penamu maksiatan ing maksiat fa aku namangka ana sapa ingsun kot syaraf juga teman-teman nyekutane ingsun ka ing sira fiha fil maksiat fala masama kemangsane krungu sapa Mansur dalika mengkono dawuh kala mengko ngendikan sapa Mansur kuma ani ateka sira loro ani sang ingsun qol matur sapa Ibnu Tawus dalika ma kunna nabkhi dalika te mengkon-mengkono al-qiyamu angka ngatur sangka kowe iku ma perkara kunna kang ana kita nabkhi iku goleki sapa kita qala Malik rahimahullahu taala fa maziltu mongko ra kingsir-kingsir ingsun arif iku ngerti ingsun Ibnu Tawus kedue putrane Tawus fatlahu ing utamane Ibnu Tawus min yaumidin saking peristiwa itu maksudnya beliau berani ngendikan barang hak senajan to ancamane nyawa napa ancamane nyawa kene famazil tu arifu ibni Tawusin fadlahu min yaumi idin Abdullah bin Yazid Abu Abdurrahman Al-Khubuli radhiyallahu anhu Raisul Bi'tha al-Ilmiyah yaiku rais delegasi ilmiah alatikal bahasa kang utus ing al-Bi'tha sapa Umar bin Abdul Aziz ila Afrika maring Afrika ahli taklim karena mulang watadib lan berseno akhlak min fuqaha tabi'in setengah sange ahli fikih yang tabi'in utai Abdul masyhur fil ilmi lan ilmu wal fadli lan keutamaan syaita fathal Andalus syaita nyekseni sapa Abdul bin Yazid fathal Andalus ing kebukae tanah Andalus ing Spanyol wasakana lan manggon sapa Abdul al-Qairuwan ing Qairuwan iku Qairuwan nama ibu kota teng Maghribi nama niki daerah Ibnu Khaldun nama Qairuwan wa kana tanah al-Qithah iku asyratan 10 ulama tabi'in saking ulama tabi'in mata sanatami terus ngeten iki nak tengene ulama-ulama teng tarik-tarik Kanjeng Nabi itu kan kalian tiang Muhajirin tiang apa? Muhajirin rata-rata niku Quraisy napa? Quraisy niku nak Islam niku Islam sing apik nak kafir ku kafir sombong tapi ku dadi apik terus ora
ono wong Quraisy sing kafir kecuali sombong, tapi iku dadi apike nanti ketika napa Islam, napa ketika Islam. Kok dari Nabi khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu napa ono semoga faquhu, ono semoga faqihu samina. Sajane cara fusha iku faquha yafqahu, khasuna yahsud. Tapi umumnya kiai maca faqihu. Kripten faqihu napa cara wong ilat Jawa kripten. Nah, iki rumono tenan. Ketika Kanjeng Nabi itu wafat, niku sakjane utang jasane wong Muhajirin nggih tiyang Ansor. Napa nggih tiyang Ansor. Wong Ansor iku terlalu soleh, terlalu lugu. Mergo wong petani, nggih napa? Petani. Sahabat yang terkenal gak ambisi mimpin, yang terkenal gak ambisi duniawi. Niku Abu Bakar termasuk. Niku mboten purun mimpin wong Ansor. Masyhur ngendikane Abu Bakar, kamu itu enggak saya pungkiri jasa kamu menolong Islam, tapi biye-biye itu wong Ansor. Lawal Quraisy niku wasatul Arabi nasaban, sing iso mimpin dunya wong Quraisy. Sing cerita Quraisy niki akhirnya yang lahir Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah iku kabeh Quraisy. Nah, apapun saleh wong Quraisy iku ana angkuhe. Nah pas digawa wong soleh, itu jenenge rangkul tapi nopo, wonge mutu, wis pokoke walhasil himmah nopo, himmah dadi bahasa Arab dadi. Nah, termasuk zaman Umar bin Abdul Aziz, niku pun jajah Afrika, jajah Afrika. Empun ambisius gak ada proyek mulang wong Spanyol, amin sobeng. Umar bin Abdul Aziz itu manggon di Madinah. Ya, paling banter misalnya ibu kota di Syria ya manggon teng Syria. Niku pun gak ada ambisi, gak ada himmah teng Andalus. Padahal Andalus itu dari Eropa. Ya, Casablanca itu pertarungan Eropa kan pun. Kaya apa maju nih sana? Mergo Quraisy, napa? Quraisy. Nah ngendikane Nabi ala imam min Quraisy. Jadi apapun salah keangkuhane wong Quraisy napas angkuh. Kok nak dikelola oleh kesalehan itu dadine himmah napa himmah. Tapi nak wong petani sak soleh-soleh sangger iso mangan wis seneng napa. Mulane kowe gedhe wong sombong cara kowe sombong tapi kadang indawa iku mau wong sing akeh himmah napa. Iku ane kadang wong soleh iku yo ana salah kok terlalu fasik napa fasik. Bermangan serokokan wis seneng, bermangan sapine metu nek seneng, jagunge panen wis ya apik wong ngono ya saleh tenan. Tapi akhirnya kan enggak bertarung. Kan enggak fairnya gini. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang. Ya, Portugis Indonesia juga jajahan, Inggris juga gitu. Kan enggak semua orang itu menganggap dunia itu enggak tempat berebutnya, atau tempat berebut. Ya itu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu nggak cukup untuk kompetisi, karena melihat dunia itu nggak tempat berebutnya. Sementara orang yang nggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia tempat berebutnya. Nah seperti ini itu harus jiwa besar untuk melawan mereka itu satu. Ketika mana, enak gitu loh kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Itu yang sing so kompetisi ngono Quraisy. Ada orang Arab itu juga tenan. Inggris yang paling suka termasuk Budi Al-Fayed. Nggak Amerika semua nguasai Nasdaq semua siapa kadang orang Arab. Mereka Cina jajan yang tinggi, sengsanya ini orang Arab. Yang suka dengan Amerika nih Inggris mesti orang Arab. Buat sing tuku Manchester City itu kok mesti orang Arab. Misalnya sing mimpin dunia kowe emang sapi ini lahir sowan, syukuran sapi ini lahir. Wes itu yang mendok songon semenang. Ya soleh, nak soleh ya soleh. Tapi ya mau orang nganggep dunia itu tempat kompetisi, tempat kompetisi. Ane wong itu cocok dengan ambisius. Ala imah min Quraisy, ala imah min Quraisy. Inglang koyo sinten Umar bin Abdul Aziz zaman itu ambisi zaman itu. Wes dene duwe delegasi ilmiah nggih Raisul Biktah al-Ilmiyah allati ba'athaha Umar bin Abdul Aziz ila Afrika litaklim wa tahfiz min fuqaha'it tabi'in masyhurun fil ilmi wal fadli. Akhirnya Abdul bin Aziz mengerti syahida Fathal Andalus wa sakanal Kairuan. Beliau menangi Fathal Andalus
Yo terus urip ning kono koyo rumahmu melok Maghribi. Sakniki melok Maroko. Iku daerah Ibnu Khaldun. Ya, ini suatu saat tahun 700 atau 600 lagi Ibnu Khaldun barokai Abdul bin Yazid sing zaman iku barokai Umar bin Abdul Aziz. Coba bayangno. Wong kuwe era modern ngene wae pojoke Singapura karo dal Singapura lore Jakarta. Padahal kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kalau nanti jarak di Jakarta ketemu kancaku suka. Nah wis ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan maksudnya. Cara mereka yang parah kok Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1,2 juta. Berarti PP mau 2 juta tetap. Terus balik nih. Rontok kuras berarti. Angger kowe iso ngopi di Singapura yo rontok. Mesti pikiran 1,2 juta gue pondok setahun. Repot. Nah selera pikir yo repot. Dia cocok itu yo ngakoni jasane ngomong ambisius. Gak ngono yo ora ono Fathul Andalus no. Coba bayangno Mekah kok Maroko sadu ora karo. Wong Mekah nak darani Maghribi, wong Mekah kok waduh iki. Barat nak darani apa? Barat. Kabari kuwi perbatasan mbek Spanyol apa Casablanca. Mon Selabil harus niku. Iki mati. Mulane ketika Nabi sing mimpin wong Quraisy, wong Ansor anggap ae. Kumpul sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa. Tapi nek sing mimpin wong Quraisy niku pancen kula makalah sing apal makalah Sidina Ali. Faku bahannakum hina sirtum gharadun yurma. Eling-eling apa faku bahannakum hina sirtum gharadun yurma. Utak eling. Wapal teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sira kabeh ketara Sidina Ali Quraisy wa al Quraisy. Fakubhan mongko elak banget lakum kedua sira kabeh. Hina sirtum nalikane dadi sira kabeh. Dadi horodon ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa. Dadi wong termasuk elek-eleke wong. Iku nak posisine horodon yurma. Mulane iki senajan to saleh kuno ngene iki yo ono dosane. Dosane apa ya dosa pasif. Ya jajal misalnya wong Indonesia saleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong kono kabeh ora kepikiran gawe pakaian ihram. Ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina, kira-kira sing sugih sapa? Nah ana santri ambisius, wah iki kabeh ya sakmene nak tak doli klambi piro, darani ambisi kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing dadi wong Islam. Artinya ini, kaman dulu, kaman nak wong kaji, wong bersajadah made in Cina. Mereka Cina ketika orang kaji dianggap gharadun yurmah, sasaran empuk jadi bisnis. Sementara wong Islam kan ora mikir. Mulane nanti konco ambisi sembarno nak menawa duwe darah Quraisy. Darah Quraisy iki rontok-rontok Quraisy, abal-abalas pokoke rontok bener. Lawang khusyuk ya kudu istighfar, tetep duwe sisi salah mau ngerti-ngerti dunya dikuasai wong liya. Kok dekne khusyuk, sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun kok takok critane pitike ngendok pira. Dadi saking kok anake wong kan lucu. Tau mulang ning pondok ustaz bareng mulai kok takok pitike ngendok pira. Ya apik nek saleh ya apik. Tapi ada sisi salah menganggap dunia itu dimbarno dari kompetisinya non muslim. Rufaku bukhanakum hina sirtum gharadun yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kue ora subjek tapi objek. Cara terjemahan bebas ya Pak. Kue ora subjek tapi apa? Objek. Aja untuk bener wong Madura turun, tapi kok terus enake dhewe sama negara ndi wis dijajah. Terus dirusak bahasa itu. Nah, Arab yo bahasa Madura dene urip ning dhewe bahasa. Kula nate tengene Cukit tenggene Malaysia. Madura kan. Ning negara Malaysia ning pasar Cukit ora kaya ning Cukit, kaya ning Madura. Wong Madura. Sing Malaysia sing di negara bingung. Rekanane ngomongnya apa? Madura. Sajane seroda apik. Tapi aku mau diajak, mau menguasai orang jelas. Ayo nabi yang betul, taruh. Jadi eleng-eleng ya, melane kaya pulau Rien teng Jogja iki pikiran ngono. Kak nak kowe ngrasa ngalim, kudune iku nyuasana ngalim ning daerah sing mbok-mbok.
Kadang kita coba contoh gampang paling gini, orang NU itu rata-rata alim, ngaji ini iso takrib iso tau mondok, tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah, bareng iki dipengaruh sing iso mucumuin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dipengaruh jenenge aktif, no? Sing iso mucumuin mau klunut ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Ya Allah di tradisi ngesahno manjada wajah. Kira iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mau klunak, kadang mau ijil-ijilan akeh mek kancane. Amit-amit. Ngono bisa macamu ketemu kancane. Debat perkara iki jenenge akeh opo? Permaju iki debat perkara jenenge apa akeh. Ya ora ro bapake sing jarakno opo kok debat. Eling-eling. Ya, orang Quraisy seperti itu. Mengenai lalu kadang nangis ya, nanti lo haji musim haji kadang nangis. Sajadah itu silas-silas itu sih made in China. Tasbih tulisannya made in China. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi horodan yurma. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis itu jari kedunya. Tapi aku rasa ngono. Ya pokoknya naik saya fakub hanakum masih isa nih dawuh Sayyidina Ali. Fakubahannakum hina sirtum horodon. Misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng dimulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Foto ngaji kok mulang, lagi dhewe opo wae ngono. Mau menculanan ake, ribet no. Ane kadang mau soleh, nyon sewu kadang dohire soleh kulo nak kulo, tapi anak wakal bulat kayo ono unsur salah. Iku nganggep dunia rasa sebagai tempat kompetisi, padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam jadi horodon, yurma, jadi sasaran tembak, jadi eleng-eleng, jadi faku bahkan lakum. Hina sirtum horodon. Kamu itu buruk sekali jika mau jadi objek. Ya lengi-lengi. Jadi di dunia ilah yaumil kiamah. Nah itu kuras. Yang di sini ya baru kamu kuras kabeh. Mulane kajian. Lihat saya hadis ini disoal bahwa Islam sing gak pati so ngaji. Ala imam yang kuras itu berarti Nabi Asobiyah. Masuk milah wong kuras dong. Gue ora tau ngaji, rasa kecangkeman orang ngono maksudnya. Terus sing duwe selera. Dakwah himmah itu tiang nopo? Tiang. Lah nang kok misalnya sing mimpin misalnya ra kures ya minimal bermental apa? Kures, tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Kok duwe selera. Cara sing mimpin wong Ansor mungkin wis wong dijak qanaah, dijak meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi tidak dalam konteks riasa, tidak dalam konteks riasa. Mulanya Abu Bakar senajan to soleh wong matur ning Ansor, kowe iku wuzara, aku ngakoni kowe soleh, sing rumah aku kowe, sing rumah ngajirin kowe, tapi kita tetap wuzara. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan tidak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetap wuzara. Yang mimpin itu kami. Jari sinten Abu? Karena Abu Bakar punya darah Quraisy, siapa? Punya darah. Kami jadi wong itu. Ya kayak contohnya ini, contoh gampang. Gue serah rasanya jadi kiai. Kadang wong di pondok gede, terus orang soleh kepikiran dia warung kopi, gak kepikiran. Kadang saya rapati soleh kepikiran. Akhirnya apa? Warodon nyurma. Akhirnya kan dia ribet. Paham tak maksudnya? Ya, misalnya ngono ya. Misalnya orang komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Semua soleh kepikiran ke warung misalnya, sing soleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi borodon yurma, tidak subjek. Enggak nak sing suge, sing rapati soleh, ku ya ribet. Paham itu tidak maksudnya, ya seterusnya di semua. Odo misalnya pemerintahan itu borodon yurma, sing soleh desa jabat, akhirnya ngendalikan Indonesia. Sing soleh mau kelunak, gak iso ngendalikan. Itu nggak boleh ya. Eling-eling Daud Sidina Ali, nak iso itu udah elek banget. Faku bahannakum hina sirtum horodon yurma. Elek banget nak urip menjadi target orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya kompetisi apa saja. Itu mau
Kemana dulu terus memang misalnya uang kebutuhan kitab tuh banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing gede wong soleh atau nyetak tuku pena. Kan terus ribet. Jadi mana kalau kadang setuju, orang kudus itu, jadi nak darah ni sing soleh Gus Jikang, wah cabak Gus yo dagang, coba sing dibanderol dagang yo atau ono lumayan, yo jadi cek masuk Jafar Sotik mati-matian kepengen kudus itu bangkit dagangnya, lagi anggap aja syariat benura jadi Ramadan di rumah, ya jadi ini sama Roman Abdul Aziz wes dua delegasi ke Afrika, jadi Al-Bi'sa Al-Ilmiyah delegasi wis kok bayang nang Afrika sak parek-parek kayak Mesir padahal waktu tenan kok zaman iku lho nama zaman iku wis delegasi ke Afrika ke Andalus ngendi Andalus Ismail bin Ubaid radhiyallahu anhu al-ma'ruf fi tajrillah tufiya ghazian fi Soqaliyah yang peristiwa Soqaliyah sanata sittin wa mi'a wa min al-ba'tha al-mazkurah itu Khalid bin Ma'dan al-Kala'i radhiyallahu Abu Abdillah al-Hims min fuqa'i tabi'in wa ayani qol adraktu sab'ina sahabiyan iki cek periode tabi'in kabeh aku metuhi 70 sahabat kana yusabbihu arba'ina kana ana sapa Khalid yusabbihu maca tasbih sapa Khalid arba'ina ing 40 apane alfa tasbihatin fi jadi sedina maca tasbih 40.000 kowe 33 wae gegere kon subhanallah cucu Gus alhamdulillah tak hitung lagi 9 cucu alhamdulillah tak hitung lagi 8 Allahu akbar pokoke urip meneh ya tak husnudzon mungkin jumlahnya sakmono tapi atine maca tasbih jadi apa kana yusabbihu arba'ina alfa tasbihatin fil yaum wa baqiyalan karek apa yuharriku asbu'ahu bata wa baqiyalan tetep sapa Khalid iku yuharriku ngobah-ngobahna sapa Khalid asbu'ahu ana sing maca isba niku pokoke asbu usbu isba iki sami pokoke harokate asbu isba asba niku sami manane putri driji asbu'ahu ing drijine Khalid badha mauti sause kabudut dadi saking suwene maca tasbih wis kabudut cek ngene drijine kowe langsung mandek mati yakin maca tasbih 8 wae kok malah iso darani bodho niku mergo jumlah telu-telu mau dadi 8 suka-suka terus pura pangeran terus pura tenang wae ya Khalid itu saking seringnya maca napa tasbih niku wis kabudut iki cek ngeten to mergo saurip-uripe maca tasbih ketika kabudut baqiya yukharriku asbu'ahu ba'da mauti ya bingung dokter iki mau dipendem cek urip darani cek urip wis mati tapi dirijine iku cek coba bater koyo zaman ning donya maca napa tasbih wah nak kowe gak mati melet-melet akan mangat ribet gak keramat belas keramat marah ini mati jadi maksudnya itu bahagia itu kabundut itu dirijine cek kaya posisi wong maca tasbih bahagia itu hariku asbau ini saya ikut masalah fikih bolehkah menguburkan orang yang ada amaratul hayat bolehkah mengebumikan orang yang masih punya amaratul hayat yaitu apa jemarinya bergerak sitok enggak boleh itu berarti hidup sitok oleh cah iku perkara keramat baro ya ora dipendem-pendem ngono terus wa bagia yo hariku asbuahu ba'da maut ya tak ijazah iki aku pengen ngono sedina maca tasbih piro 40.000 mulai saiki nganti kok mati ora mau sedina tok pisan mboten mulai saiki maca tasbih piro 40.000 kok enak mati dijingop kok tak delok no boleh kagak buka telo jadi yang dunia meniti di jagung akhirnya dirijine obat orang kagak mau coba ribet wong nara soleh rugi paling di prestasi wong nafsiri ya beda serah usah semua umumnya wong mati aja serah usah aneh-aneh no waktu mata sanata salah sedang akhir jalur sita soalnya kalau berapa kali matur angger Bukhari Muslim sadanten kersa ngriwayatno berarti orang keren apalagi Al-Kutubus Sittah kersa ngriwayatno sini akhir jalur sita lan kula suwun nggih senajan to sampean saleh atau maksiat urip anteng tetep kudu tetep ndonga Rabbana tulamna
Piye-piye barokah saleh sing kunak-kuno iku ndadekno Cina iku ndadekno Islam iku piye wong-wong fasik darani kita ya piye ya mau misale kaji ngapalo donga kaji bareng Arafah nangis ya bener tapi kowe terus ra mikir padahal ikhram sakmene sing gawe Cina tasbih sing gawe Cina bareng ngerti jumlah wong haji pikirane Cina iku memanfaatkan kowe dhewe ra kepikiran sementara wong Islam sing rapati saleh seneng dagang seneng mlepuk malah kadang niku kepikiran senajan to nggo hadun nafsi gak apa-apa sementing keuntungannya balik wong Islam dia enggak senajan to kepengin adol ya kepengin sugih dhewe hadun tapi kan lumayan napa kekayaan beredar ning wong Islam sing saleh-saleh ora ngurusi ngono lah ya mulane kowe senajan to saleh ngono lah tetep ndonga Rabbana dzulamna anfusana piye-piye saleh ngene iki dadi wong liya dipelu wah paham ya mulane agak klunak-klunuk rapat swargane abot ngono ora ana ilmune blas no ora ana ilmune mbok mangkel ya dosa wong saleh kok mbok mangkel mbok dukung gobloke lho sing ra nguwati lha terus piye Gus piye aku mau omong ae ora usah tersinggung biasa wae wong salam liyane ya akeh biasa wae salah nang ngono tersinggung salah liyane ya wis akeh karek nambahi tok ayo kadang ngono wong saleh salah terus astagfirullah rumang salammu iku tok salah liyane yo akeh ya maksudnya jadi rawleh ya boyo ilang-ilang ya dawuh Sidina Ali kula niku pengagum makalah-makalah ngoten makalah Sidina Ali Abu Bakar Wais Danten Abu Bakar Umar Utsman Ali nang ngendikan simpel faku bahannakum hina sirtum gharadun yum kowe cek elek banget ketika kowe udah sitar ketika terus teng kota lah misalnya kadang non muslim ke sekolah unggulan wong-wong fasik lam yusolli walam yasum ke sekolah unggulan sing wong soleh-soleh kunak-kunak mau titip anake ning kono kan enggak ngerti mau dikelola apa atau setengah soleh tapi ambisius gawe sekolah Islam unggulan sehingga terus ya terus keren lho kula nu ngrasakno kan kula kan teng kota kula termasuk derek lah misalnya yaitu tadi kadang-kadang rumah sakit elit itu milik non muslim tapi orang Islam sing ambisius kan akhirnya gawe CIH gawe macam-macam yang gak kalah elitnya meskipun pas rapat dorong soleh kan gak nyaman gue bakasannya duwe no? Duwe wadang nak rapat kita butuh uang 70 miliar untuk bikin rumah sakit internasional cara gue kurang 70 miliar tuh kirang kesel kan ngono malah kesemper kan ribet. Tapi wong Islam jenis iki sing iso kompetisi ambek mereka. Ya maksudnya kalau mau cerita ya orang dukung sampean ngono ora maksudnya cerita. Senajan to kowe saleh iku tetep istighfar. Ada perintah Islam yang kadang kita tidak mengindahkan. Ya mau mergo kowe dadi gharadun ya pas kaji wae. Cucuk barang tuku jasa dah made in China. Engko tasbih made in ya dan pikirannya kan cara malaikat Jibril terus wong Islam ya apa wae dengan tasbih kok. Tapi kok wong Islam misalnya ambisi cari kedunya ya ribet tuh. Oh anak wong Islam kedunya wis dukung yang gerai ini sego hoki dukung kecuali rene ra hoki malah utang terus tanggane digo bisnis bodo di wong entek terus. Ya delok ra ini sih daftar soal yang feng shui delok ra ini ra yo apa takono lahir pas surup ta ora. Ya misalnya lahir surup kira apa kok diruwat apa? Diruwat mek tasbih ora kok ning gone segara kidul boten maksudnya wacana tasbih piro 40.000 setan era ilang bener 40. Tapi ya cepet ya anak model kangkang cepet. Tolong telu sering tak hitung wis 9 wis ganti. Sono buan terus cukup alhamdulillah. Ya pancen maca tasbih ora wajib 33 tak take oil ngono senjen 33 ku sunat. Wong dasar tasbih sunat meneh jumlahe. Pira-pira gelem maca apa? Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu anhu. Ya apa lawa ya ben dadi inspirasi itu bahwa faku bahannakum hina sirtum gharadan yurma. Eleke kowe urip sauripmu mau dadi ya mau kowe wong Indonesia sopan-sopan damai. Terus akhlak yang sopan yang suka damai dimanfaatkan Portugal dijajah karena kalau orang sopan itu jajane gampang. Iku jenenge apa? Kita berposisi gharadun. Nah, padha kaya kita kaji orientasine ibadah, ngerti-ngerti perdagangannya dikuasai kelompok lain. Nah iso aja sampe. Lah iku wong Quraisy paling cerdas.
ngadepi dunia niku wong Quraisy iku mau ketika dunia dikompetisikan orang banyak iku wong Quraisy wis duwe himmah ikut jadi kompetitor. Akhirnya Romawi sing wis nyaplok Syria zaman iku kalah era Umar bin Khattab. Pas iku Romawi wis tok Syria, paham ya? Ning gone Al-Qasrul Abyad ning gone Jordan. Paham ya? Jadi pas iku Jordan wis melok teritorial putih Romawi. Padahal Romawi iku pusate teng putih Italia pas iku wis nguasai Jordan. Mulane disebut Ghulibatir Rum fi adnal ardi. La adnal ardi iku saiki Jordan. Iku dhisik wilayah napa? Romawi. Terus era Umar dikalahno, terus Islam kalah meneh, terus era Salahuddin Al-Ayyubi menang meneh. Lha iku kompetitor kabeh. Lha iki misalnya terus sing mimpin Islam iku wong klunak-klunuk. Mau sing apal pitike lahir, pitike ngendok, terus bedino ndelok. Oh iku mau kacange kena dijangan ta ora ngono terus ribet to. Tapi ya ape soleh tapi yo dong to. Iya pinter soal pinter. Jadi akhirnya ampun tenan wong Romawi ketika dipimpin wong Quraisy dunya mereka melok kompetisi. Akhirnya era Umar pasukan salib kalah terus tahu era setelahnya kalah lagi terus era Salahuddin Al-Ayyubi kembali lagi. Lah iku misalnya terus wong Islam mau soleh tok kan jadi gharadar. Ayo mau misalnya Indonesia terkenal orang timur, sopan-sopan, wong pasif. Inggris nganggep ini jajan empuk. Napa Portugal nganggep ini jajan. Jajan misalnya Indonesia wong Quraisy. Ora wani mergo kompetitor dari awal wis. Contoh dia, wa faku bukhanakum ina sirtum gharadun ya tapi di ilmuani aja mau itu tok. Nanti jadi cukit bahasa Jawa. Kalau nanti ten cukit itu sesuk mobil. Nah kalau kiai kan nang mobil mulya banget. Masyaallah. Sing jaga mobil sing ijen mobil sing awal ku wah. Nanti lali nek Malaysia. Cukit kan. Kalau nanti patang dina apa rong dina nek Malaysia. Jas iku jenenge ora khorodon yurbat dadi nek ngono. Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu anhu al-Makki al-ma'ruf bi zanji imam Makkah fil fiqh. Syekh Syafi'i wa khair. Waqat kulli ma fihi fil hadis tawak kan teman-teman dan jadi omongan fikih hadis itu sanad sana sebenarnya. Istilah Abdurrahman bin Rafi' At-Tanuhi Al-Misri di Afrika mata sanad salah asram. Jadi zaman Abdurrahman bin Rafi' Afrika itu duwe kodi Islam. Mergo wis dibuka be Umar bin Abdul Aziz. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam. Rawa Nabi Darda nanti makin teng Sam. Salman mursalan Halim mursal. Jadi Abi Darda uripe teng Sam. Salman karuan. Kalau nanti teng sareane Salman Al Farisi. Salman niku sareane cara saniki mun derek Israel. Riyen kan Israel, Libanon, Syria, kabeh namine apa Syam. Ya nek saniki jelas Salman itu derek Israel. Lawannya cara teritorial wilayah disebut wilayah apa Israel. Terus eling-eling itu terus sangger dawuh Syam nggih napa? Dawuh Syam riyen yang lebokno Libanon, Palestina, Israel, Syria iku kabeh riyen napa? Syam. Nah misalnya Nabi moro Syam iku ya moro kawasan apa? Bethlehem, kawasan Masjid Aqsa, kawasan macam-macam. Kok tempat lahir Isa iku nek cara Islam yo sakral wong Isa iku gak tahu di status no Islam sebagai pembawa Trinitas, paham ya? Isa tetap Abdullah wa Rasul. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa ya ora ono masalah, mlane ketemu roh Ibu Bukhaira, mergo niku ono pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Abu Bukhaira roe ning kono. Niku teng Jericho kota tertua teng Palestina. Nah, saya pernah di pohon itu. Pohon itu lah aku pas rono ono film dokumenter sehingga wong Kristen menyen negara tiga agama ini ku Yahudi, Kristen, Islam. Yus ngono pangeran kersane. Jadi intine kono ku kabeh jenis Islam. Jadi yang kadang-kadang tarik jenis Islam misalnya Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu nganggep iku Abdullah wa Rasul Nabi Isa. Paham ya? Nak sing wong Kristen darani Isa itu pembawa faham itu. Ya orang Islam ya ora masalah, Islam ya Islam. Waktu gale wong Yahudi darani Isa ibnu Zina, paham ya? Wong Kristen darani ibnu Allah. Wong Islam tetap konsisten Abdullah wa Rasul.
Nah, saiki wong dol liberal gak iso ngaji ketika Umar moro Bethlehem dianggap ekor utawa toleransi agama. Ya ora ono hubungane ngono. Nek dene rono ya rono ae, mergo nganggep Isa Abdullah wa Rasulullah, ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya dadi kepengko. Dadi yes ngono. Dadi Nabi dhisik ya istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Bethlehem, ning kawasan Yerusalem, yo ora dianggap iku kota Kristen, ya al-ardil muqaddas. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu, seun akhir, eling-eling. Iku tunggale perasaane wong Israel darane Masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nek kowe rono ya anggap ae Masjid Aqsa Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun wong Israel muni wilayah Israel. Mulane iku masalah secara fikih. Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, apa? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya apa? Negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel, berarti gue ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel, ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing Arab no yo rono. Yo ketemu. Tak kok ilang jenengan kok teko, kira-kira alasane dekne iku dikandani mbek Imam Masjid Aqsa. Kulo termasuk ikut ketemu. Kulo ada foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa. Masjid Aqsa itu akan selalu milik orang Islam selagi banyak pengunjung atau wisatawan Muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global, dari dunia apa? Misalnya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mereka dengan banyaknya datang wisatawan, itu wong Yahudi wedi ape ngrebut, mereka disorot internasional. Tapi nak wong Islam wis ora rono, dianggap sing nguasai mau Palestina, dicaplok ora ono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah mergo dikandani. Jadi ini punya eksistensi selagi wisatawan Muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. Pokoknya aku nengkono ketemu wong Belanda, wong Inggris, wong Muslim rono. Kan terus kok diawasi wong sak donya, apa? Diawasi. Tapi kena rono gelem ra gelem butuh nganggo visa Israel karena sing wis nation resmi ku Israel. Kan yo ribet nek wis. Kami jadi nak ono nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iku wis ora kok rawuh ning daerah Kristen ya rawuh ning Sal. Paham ya rawuh teng Sal. Senajan to ning ngene iku jenenge ono Bethlehem. Masang Bethlehem terus jeneng sing swakral iki ora ngono tulisane Baitul Lahmin tulisane Arab. Tulisane Arab iku Baitul Lahmin. Dadi dulu iku daerah untuk apa daerah komunitas sing tinggal daging Baitul Lahmin. Iku terus di Bethlehem terus sawangane. Karena dulu Arabnya kan di sana ditulis pakai bahasa Arab. Jadi di sana itu langsung ada tulisan 3, bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris. Jadi harus Bethlehem itu lah. Serah keren plus. Yo terus rapi-rapi yo. Nah, pemerintahan Israel itu yo nabi ya. Makomnya sahabat itu nak bahasa no yo sakral. Misalnya dari khonimi ati sahabin ashabi Rasulillah matu hina fatahu al-Quds. Jadi nadarnya dori bahasa kehormatan kuburan ini kuburan 500 sahabat sing matu yauma fathil Qudsiyah kang kapundhut ketika membebaskan tanah Quds. Itu tulis minas salibin sangka wasukan salib. Dadi dene nak nulis ya Islami. Jadi ribet. Kalau nanti sholat tenggene masjid tengah-tengah Israel itu masjid opo. Jadi ya karena tadi sudah diputuskan PBB itu negara 3 agama. Negara 3 agama. Jadi ya jadi nak Kanjeng Nabi itu Sayyidina Umar atau sahabat rawuh teng Bethlehem atau rawuh ojo istilahno Bethlehem rawuh ning Syam. Napa rawuh ning Syam iki jenenge al-ardil muqaddasa. Mergo Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa Rasuluh. Maryam ya Maryamul Adra ya amatullah sing ketika itu identik dengan negara Kristiani, seakan-akan kita ke sana itu moro negara Kristiani. Ya ora ono hubungane ngono. Ketika sahabat moro rono iku ya moro al-ardil muqaddasah. Paham to sing kula maksud?
Jadi orang kau sing ditafsiri wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu ndak ada hubungannya, paham ya? Jadi ini pokoknya ngono. Ya aja sampai salah paham, ya aja sampai salah paham. Ya jadi koniku kabeh dhisik istilahnya apa al-ardil muqaddas. Sajan to ya prakteke ya dinggoni wong macam-macam. Terus wonten wilayah sing dinggoni Kristen, ana wilayah sing dinggoni napa Yahudi. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti melewati kawasan-kawasan itu. Ya istilah Nabi tetap moro asarul anbiya. Biar daerah kene ku asarul anbiya. Senajan to ya saiki dienggo wong macem, dienggo wong Kristen, dienggo wong Yahudi, dienggo macam. Tapi tetap kene ku jenenge asarul anbiya. Kulo nate mriku yo nangis tenan, yo lucu. Kadang wong Islam ngono, sing ape tahlilan iku lucu. Kene ku roh makom Nabi Musa ku ape tahlilan. Orang NU sampai tahlilan juga majmuk sarip. Teko Rabi Yahudi melok tahlilan kok udah jejer. Sing sitok maca ora tentang makom Nabi Musa. Sing rombongan bis kebetulan ono rombongan wong Malaysia. Dipimpin Kiai Rodo NU. Dadi tahlilan wong Malaysia. Malaysia sak bis tahlilan. Cucu ono rombongan wong Yahudi yo tahlilan ngono. Kalimatnya beda. Engko cara wong Islam Nabi Musa yo keren, cara wong Yahudi yo kowe keren mbok ditompo sing ndi kere ngono. Lah kene sebagai wong alim terus bingung piye. Ya karena memang negara 3 agama. Jadi ya semua wis pangeran ngersakno. Ya dadi ngene ya, dadi nek ana nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono kudu mbok basano rawuh ning al-ardil muqaddasah. Ora perlu mbok istilahno rawuh sing ning daerah basis ngene ora usah. Kok pancen hakikate kabeh al-ardul muqaddas. Meskipun saiki kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macam-macam. Iku ora mok perkara aridi, barang salah iku ora perkara napa? Aridi. Tetap statusnya indawa al-ardil muqaddas. Nah ya Nabi harian nate Mi'raj Isra lewat putih Baitul Maqdis. Ya wis ngliwati daerah macam-macam. No? Daerah termasuk Nabi ketika umur 12 tahun ketemu Rohibu Bukhaira, mungkin itu yang daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macam-macam. Tapi ngitung ora usah ngono. Pokoke Nabi liwat teng al-ardil apa muqaddas. Iku ismun sing hakikiyun. Soal kok ana macam-macam iku barang sing aridi, apa? Barang sing aridi. Mulane cara Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur ketika ditanya bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa, ya Darussalam, apa? Darussalam. Ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda. Ketika ada pertanyaan itu pemerintah Indonesia itu Hindia. Terus ditanya, tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib, sing aran Buya Tun Starsidin. Iku amrun tore itu barang sing anyar teko. Tapi Indonesia itu kulturnya, masyarakatnya tetap Islam. Nah, Indonesia tetap Darussalam. Kaya riyen ana wali songo, ana pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah. Artinya pemerintahnya Hindia Belanda. Itu sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui berarti kayak kalah. Misalnya ini, kowe dadi ulama Yaman terus ditakoi, bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda berarti pemerintahannya kafir. Berarti kayak ngekrori syaukatul kafir. Mendingan ra usah ngakoni tetap iku Indonesiin, iku Darussalam. Dan soalnya penjajah, iku barang anyar teko. Podo kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yuhan, iku yo daerah al-ardil muqaddas. Soalnya barang anyar sing teko, iku ya anyar teko, ora usah merubah identitas. Paham ya, eling-eling ya, kan ini masalah fikih. Nah, merubah identitas sampai enak. Misalnya ini, gue jadi bumi Bethlehem. Terus ana wong takok ning ulama, iku bumi Bethlehem apa bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kowe ngakui, adok tetep darani ardil muqaddasah sing saiki disalah gunakan. Paham ya, dadi ben tetep konsisten apa ben tetep. Lane para nabi ya tetep liwat ning ardil muqaddasah wong butuhe pangeran niku. Apa kersane pangeran niku tetep kabeh istilah al-ardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain itu barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda, kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia. Ya dipimpin orang Indonesia. Meskipun pas birokrasi Hindia Belanda. Ya ibarat Hindia Belanda yang berdiri di NU butuh legalitas sejak nganggu pemerintahan apa? Hindia Belanda.
masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetap dipuji pangeran. Ora iso misalnya terus Quran ngene, ojo muji Isa itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Niku amrun torek, barang sing anyar teko, tetep status Isa Abdullah wa Rasulullah jogeman salah awas kena salah neraka. Kowe ora oleh terus usul pangeran Gusti, meskipun Isa orang baik jangan puji, ini kan sudah simbol kekristenan. Pangeran ngomong warai bocah ora karo-karuan. Yora Allah tetap ngendikan sesuai hakikat. Nak Isa wa Abdullah wa Rasuluh. Senajan to saiki dekne iku didadekno simbol Yesus misalnya ora penting. Maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan. Tapi ora oleh merubah status Isa wa Abdullah wa Rasuluh. Isa tetap muwahhid, tetap Abdullah, tetap Nabiyullah. Senajan to dipakai mereka. Paham waktu kali kok kita darani Sarah itu sapa? Sarah itu imro'atu Ibrahim, wong salihah, wong apik, wong garwane Nabi Ibrahim sing lahirno Ishak. Lah saiki wong Islam rawani jenakno anake Sarah, sing wani jenakno Sarah iku non muslim. Sing utama nanti kok ning Israel ning Amerika wong wayu-wayu jenenge Sarah. Tapi tetep ke darani Sarah yang salihah, dipakai mereka. Tapi tetap Sarah itu zaujatu Ibrahim wong salihah. Kowe nganggo jeneng iku ya oleh. Ya masalahnya kayak nganggo jeneng iku terus anak Sarah welek pesek. Sing turunan Yahudi jenenge Sarah. Wah, nek wis mari ra ikhlas iku. Ya wis kira anak wis. Israel jenenge Kartia atau sapa wae ribet kan. Sarah kok ngono, Sarah ning Israel ora ngono kan terus ribet. Ya bodoh Ibrahim ya ngono. Ibrahim tetap bapak tauhid, paham apa? Meskipun orang barat pakai Brahman, Abraham, paham ya? Jadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya bodoh Adam, Nabi Adam ya ahli tauhid Nabi. Tapi ning Inggris ya akeh jeneng Adam Semit, Adam non muslim. Lha iku ora oleh merubah status hakikat ya ora usah. Paham ya? Jadi wong iku nganggo status hakikat sing dikersano Allah ambek Rasul. Nah nek nak muni piye Rasulullah nate tindak teng al-ardil muqaddasah. Senajan to gunaka Bethlehem, gunaka kada wa kada. Tapi iki ora dadi status. Paham ya? Kaya Nabi tetap hormat Nabi Isa, tapi Isa sebagai Abdullah wa Rasul. Ora Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran. Dong ya. Ane ngaji bentong omen fanatik era ngaji ribet tuh. Sing lunak ribet, sing fanatik ribet. Mana ngaji. Mana es khatam kitab pirang-pirang lagi debat. Tapi aku yakin nek es khatam ra debat dhewe, mergo pinter dhewe wis. Oh ora uring-uringan mergo iso ngaji no. Utawa terus apine apik, go bareng maca kitab angel jebule timbang ribet. Aduh ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa ribet to. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai radhiyallahu anhu, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam, rawa Nabi Darda wa Salman mursalan. Qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabah wa anhu qol ma habis ora tau nyimpen ingsun dinar ing dinar wala dirhaman wala staro itu syai'an wala bituhu faqat. Jadi wonten wong sufi cara berpikir aku ora tau di dinar, ora tau di dirham, ora tau tuku, ora tau adol. Jadi cara iki suri wong sufi tenan. Jadi kamane urip ning desa duwe kangkung, tandur kangkung, mangane kangkung, kok tandur jagung ya mangane ya ora tau didol, ya ora tau tuku, ya ora tau di dhuwit. Soale urip iku sampe pangeran, Pak. Ya jajal ya kowe mulai kok nak duwe sawah mburi omah. Ya tanduri apa? Jagung, kacang panjang. Engko wis angger lesu ya mangan jagung mek kacang panjang. Engko wayahe ana rendengan diseni lele papat ta limo. Wis engko mangan iku cedol. Lah nek terus lele akeh ra kepikiran ngedol. Lah nek mau papat tak dipangan dhewe. Ya sono engko nek wayahe kering tanduri jagung, wayahe akeh udan ya tanduri lele, soe mangan. Wis iku mangan wis. Wis urip iki. Urip to? Ya wis jajal ya, Pak. Jajal ben koyo Abdullah bin Abi Zakaria habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bi'tuhu. Ya jajal ya. Kalau satu sih 2 minggu ya. Kowe 2 minggu ra transaksi kuat to. Bae santri kira-kira lah. Gatel ya. Wis dicukupi lah ora iso wong. Iso. Wis 2 dina. 2 dina kowe ning omah mangan cukup, ngombe cukup. Lu nak gak ono transaksi tuku koyo gaduh. Paling gak tuku kuota. Aduh ribet e. Ya, kowe dadi wong alim lu. Aja sering apa transaksi. Kok ribet. Imam Bukhari ora tahu tuku barang kecuali ngongkon wong. Mergo ribet.
Jadi Imam Bukhari, aku nak rawong ngenyang ropo sirai wis ngelu. Kalau nggak tenang dengan kalau sering tempat ada tenang. Wis ngelu. Udah duit gue mesti cukup ya, gak ribet. Aku untungnya nggak cukup tenang. Jadi orang ulama sing model ngono ya habis tu dinaron wala kiraman wala staratu syai'an wala bitu. Aku ora batu ku apa susuk itu diitung pas ta ora. Ngono kok dadi wong alim piye? Bedino ribet ngitung apa susuk. Barang berarti itu kekuatan ini sampai berapa hari lho. Aduh, ngono kok dadi wong alim piye ribet ya, Pak. Kala Muslim bin Ziyad kana lahu ikhwatun yakun nanti keluarga sing nyukupi mata sanata tis'a asyrata amiyah. Sulaiman bin Musa al-Umawi maula Umati Mesir radhiyallahu al-Asdaqul Faqih. Iku Asdaq wong sing ngendikane napa sesuai ngendikane tegas al-Faqih. Ati manane bentuk lisan tapi wae walhasil wong sing ngendikane lantang al-Faqih rawaan wa silah wa ghairihi. Tufiya sanata tis'a asyra wa amiyah. Nafi' maula Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asoba mekenani gue ing Nafi' sapa maula min sabti tailam fa'allama mongko mulang sapa Abdul bin Umar gue ing Nafi' wa hadzabahu sami aminu wa min Abi Hurairah wa Aisyah bi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum wa khairin wa kana lan ana sapa Nafi' ana iku min a'lami fuqaha il-Madinah saking alim-alime alif fiqh Madinah wa niki sing sering diceritakno Mbah Mun wa Nafi' iku ahadu rijalis salsalatil dhahabiyah. Jadi sanad kula saking Mbah Mun saking guru-guru kebanggaane sanad iku istilahé mata rantai emas napa mata rantai emas. Jadi Mbah Mun masyhur, Mbah Mun bangga banget nak ana asil sila adabiyah. Kula nanti disukani kitab terus kitab-kitab sing sanad khusus sanad adzahabi ya sanad sing berkelas apa emas. Mulane disebut ngene ahadu rijalis salsalah adzahabiyah allati kang qala kang dawuh sapa Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah fiha as-sahul asanid Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Itu jenenge apa asal salah adzabiyah atau asil silah adzabiyah sambil apa asil silah apa adzabiyah. Jadi asil silah adzabiyah adalah apa Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Jadi caranya ngeten, wae silsilah adzabiyah gini ya. Misalnya satu topko itu orang 10. Saya ulang lagi ya, satu topko itu orang 10. Itu hanya ngambil a'lahum yang paling kelas tinggi baik secara hafalan maupun kesolehan. Jadi misalnya Pak ini kamu ngambil muridnya Mbah Mun yang terbaik terus ngambil santri Lirboyo muridnya Mbah Karim ya Mbah Mun yang terbaik. Nah nanti Mbah Karim dari Syekhona Khalil yang ngambil Mbah Karim yang terbaik. Jadi itu jenis apa? Dhabi. Jadi ngambil yang kelas terbaik. Jadi misalnya ada orang 10 itu adil, paham ya? Terus kamu ketika merawikan dari orang sebelumnya ngambil orang yang terbaik. Imam Bukhari itu sering gitu ngambil kelas terbaik. Jadi kemana misalnya Mbah Mun dari Sayyid Alawi kelas terbaik zaman itu misalnya Sayyid Salim As-Satiri Mbah Mun. Nah, terus guri-guri ono sing rondok mondo ambek macam-macam terus semua ono sing rondok maklaran kaji. Lah iki ora mlebu sing rondok senajan to ya mutasil. Misalnya murid Sayyid Muhammad jupuk sing paling serius belajar paling soleh. Tokoh kedua rapati dijupuk ketiga ambek sing kerja kadang-kadang ngaji lagi kan yo bahasa roh tapi kan gak pati meyakinkan nih. Kok angker musim mutawif ya libur ini kan gak pati ngaji kan. Betul nak sing iki kan mbok wayahe bisnis lah tetep ngaji. Paham ya niku ini apa asil silah apa adzabiyah. Jadi niku padha-padha sanad ana sing kelas emas bahwa ahadu rijalis silsilah adzabiyah allati qala al-Bukhari rahimahullah fiha asil silat babnya bi as-sahul asanid utawi luwes sohe sanad ku Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Jadi jenenge apa? Asil silah az-zahabiyah. Mata sanata isrina wal naktasir lan becik ngringkes sapa kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono tuan-tuan fikih. Sadat mriki boten bakas sayyid dengan arti turunannya Nabi tapi napa tuan-tuan fikih karena tadi yang disebut ada maula, ada budak, ada macam-macam. Jadi sadat mriki boten jama'i sayyid dengan makna napa putune Kanjeng Nabi tapi napa tuan-tuan fikih atau orang-orang yang kredibilitas dalam fikih. Wal naktasiran becik ngringkes kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono wong sing dipertuan dalam ilmu fikih. Fa'innahu mongkon satemene haula isadat iku asyaruman iku luweh kuncara-kuncarane wong kana kang ana sapa man ana iku fi asri sihori sahabati ing dalem masa sihori sahabat.
Makanya yang kita bicarakan semua kemarin adalah periode tabi'in. Karena menangis waris sahabat, apa? Menangis waris sahabat. Bahkan sebagian orang yang menangi al-khulafaur rasyidin. Ani ngarep nang sun akhirul qarnil awal, yang akhir qurun awal minal muftin sing boro-boro sing ahli fatwa al-mustahidin si istihad kabeh al-masyhurin kang masyhur kabeh bil fikih lan fikih fil Hijaz hingga Hijaz itu Mekah, Madinah, Tihamah, wal Irak lan Irak, Syam lan Syam, wa Misra ya samau meliputi napa Libanon, Syria, Palestina, Israel kabeh. Wa Misra lan Mesir, wal Yaman lan Yaman, wa Afrika lan Afrika. Alladzina rupane wong akeh tajibu kang metuhi sira asma'uhum asmane wong akeh ghaliban fi kutubil khilafiyat ing dalam kitab bangsa khilafiyah. Jadi intinya dawuh Said Muhammad misalnya ana qala Nafi' wa qala Abdullah bin Yazid wa qala Ismail bin Ubaid iku nama-nama keren senajan kowe jarang dengar karena itu nama-nama sing padha metuhi sahabat. Aja kok kowe takok Nafi' ku sapa disebut-sebut. Kadang-kadang santri yo lucu. Imam Syafi'i mek Imam Nafi' iku koyo kondang Imam Syafi'i, malah takok, "Nafi' iku sapa?" Padahal Imam Syafi'i alime ngono iku saknate tok Imam. Kadang yo pidol wong ngono. Kulo nate tanglet tiyang. Sapa nek Gus Mujahid kok amen tafsir Munir Mujahid. Mergo dene iku ora pati roh Mujahid, agak Mujahid tanggane ngono. Nah ning ilmu tafsir paling terkenal Mujahid murid Abdul bin Abbas. Jadi neng tafsir qala Syafi'i be kula Mujahid itu keren Mujahid. Mergo Mujahid itu murid Ibnu Abbas. Tapi kan cara santri kan terkenal Imam Syafi'i. Dong ya, jadi maksudnya Said Muhammad itu ben kuwe roh nama-nama itu nama keren. Mergo rata-rata iku adrokus sahabat. Mereka semua orang yang menemukan sahabat. Jadi nak khilaf gua harus kamu dengar. Kok wong sing tau ngaji kok Hasan Basri saya pernah ngaji 500 sahabat, saya pernah ngaji 100 sahabat. Ngono keren. Terus dimusuhi wong sing wis qarnul rabi', qarnul khamis, sing bahkan sama sekali enggak metuhi sahabat. Mulane dawuh Said Muhammad, orang-orang itu harus kamu hormati mergo alladzina tajidu asma'ahum khaliban fi kutubil khilafiyah. Muhammad kartus mangsane nyebut sapa ingsun masalah taning masalah utawa Muhammad kirat mangsane disebut apa masalah dan masalah min masailil khilaf. Orang-orang yang saya sebutkan tadi adalah orang-orang hebat yang setiap perdebatan fikih pasti orang-orang itu disebut karena apa kredibilitas ilmiahnya dan sanadnya karena rata-rata mendu'i bahwa mi'atan minas sahabah bahkan sing khamsah